Baik, kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng kepanggihan malih sesarengan keluarga besar Srirok Setiakawan saking dusun Kali BP kang dipun pandegani dening Bapak Jai Oye. Dalu menika pagelaran Srirok Setiakawan nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System saking Kedawung Dringung kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi berkolaborasi bersama artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Promotor ada Mas Arsa dan juga ada Mas Ardi. Oke. Pagelaran Srirok Setiakawan dipun undang Bapak Sulin utawi Bapak Firman serangan Ibu Sulin Firman sekeluarga saking dusun Kedawung Dringu. Saderengipun panjenengan amirsani Gebyari Rok Setiakawan kula ngaturaken setunggal tembang spesial kangge sing duwe gawe nggih menika Bapak Sulin dan juga Ibu Sulin sekeluarga. Ini pamundutan dari kru operator audio sound system. Oke, coba digei gombal Mukio. Masih bersama Setiakawan original Ardis Production nyambut gawe alon-alon Mas Arsa. Sing mergo gandeng wong liya nang ngarep moto manggan manggane jare welase nono tunggale dipiane mulia kepiacute sing duwe duka gandeng wong liya nang ngarep mata mangyan manggane jare welase nono tunggale dipiane
remoto angyan angyane jare welase nono tungyale ibyane mugia piacute riko sing duwe tukang gandeng wong liya nang ngarep mata mangyan angyane jare welase nono tungyale tityane mugia Oke, matur thank you. Mugia. Itu satu tebang spesial kangge keluarga besar Bapak tuan rumah, oke. Dan untuk lagu yang kedua di sini masih akan dibawakan oleh Mama Tunami. Kepada Mama Tunami kami persilakan. Semoga